dilanjigine napa Mas aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke cocok nggih mboten napa-napa niku wong jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa apes murka lali niku sandangane manungsa betul mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri mawas diri dandani awake dhewe karep saya becik laras Mas laras nggih Mas Gareng tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan nggih awang ya anu napa niku piyai niku nek wis ngapura ki wis atine ya lega ora ngregeti pikiran ora marake penyakit boten ganjel betul nggih Mas Gareng menika gandeng bintang tamu kek banget iya bapak siji diaturke iki ditanjake Mas ayo mesti no mumpung iki nggih suasana sing suasana ngaten iki nggih niki malah kumpul kabeh alhamdulillah sampun kepareng sowan sedayanipun nggih menika mbak-mbak Waranggana yang sedang naik daun kabeh nggih naik daun basa ular ketek dadi naik daun ya ora kok ya iki bakune nembe dipun tetang kalian para penonton leres nggih menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik sinten Mas menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salah minal aidin wal faizin banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya nggih mereka ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo wah iki bintang tamu sing adoh papane waduh pamane we adoh asale Kairo oh iya Kairo wis lintang saka Kairo sisan pentit boy bocah nggih iki bocah Mbak Lintang ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumlah tidake